pandelok saking pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa. Lumantar saking kuku sing duwa kang kemulun ingkang angganda aruman. Kang tansah lumebet wonten sajroning sanggara pamujan nenggih para pujangga ning atur ngesti krida taruna. Yun dumadi wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung nyingkrihake sakabehing bela pependho kang banding kanggo gawe man. Mendung abang padha nyimpang, mendung putih padha nyisih, mendung ireng lan uga padha konengket. Wah. Kasirna dening kuku sing duwa kang kumelun dening para seseping prajawan. Wah. Op. Lha niki mekaten kala wau menggahipun minanggane aturing pambuka nenggih para pujangganing atur utawi sesepuh saking paguyuban jaranan Ngesti Krida Taruna saderengipun katuran pinarak para ibu, para penonton sedaya menika sampun titi wancinipun ngaturaken menggahipun para putra-putri alit mbok bilih ingkang tasih wonten dalem sumangga katuran nyelak wonten ing sasana panggung gembira wonten ing dalu punika langkung rumiyin monggo saderengipun nyelak wonten dalemipun Bapak Winata pintu rumahipun dipun kunci rumiyin lan ugi supados samangke anggenipun mirsani boten wonten sedaya pepalang ingkang badhe kanggo gawe anggenipun nguri-nguri endahing budaya Jawi wonten dalu punika. Bilih wonten wingking niki sampun ready masih bilih sampun ready sumangga kanca-kanca YouTuber para penonton sedaya sesarengan kalian panjenengan Bapak Winata Ibu Sutini dipun pirsani turangga alit Ngesti Krida Taruna. Sungguh Was prayun longger Ngesti Krida Taruna wonten panjenenganipun Bapak Widi Kristamto. Ayo nger ya iki lho ya iki man lenggih para putra-putra Ngesti Krida Taruna. Kesit Mbak Asu. Ya iki lho Ngesti Krida Taruna. Osa. Dikepenake. Iya. Kok iki lho. Ha.
sayo rukun gumberkut bareng tumandang rampak jogete saya anjeng semake jangan dikeri senggak runtut ambo seli rangu jiwania gawe sang semengati Sayo rukun gumeragut bareng tumandang rampak jogete saya enjeng semake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu jiwania gawe sang samping ati Hayu sesarengan ngesti krida tarungna wonten panipun Bapak Kidi Kristanto sesarengan kan WJT Audio prawarga pangga sampi midhangetna siaraning ngesti krida taruna kang winastan ajaran lan campur sari kang tansah leluri puri kabudayan Jawi uga tansah kiat bangun budaya
jaranan ngesti krida taruna kreasine pancen desa Hey apa yo Ya batu. Wis sawetara suwe awake dhewe ora ketemu. Ya penak wong loro. Iki awakku loro. Legah jejak son lalos ning manis ora lawas pinangka dadi kasuri catur netra paras tembang asmara sumilire angin nggugah rasa ayo lo saiki ana ngendi tanpa pamit tega nyolayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates ninggal tresno kang sejati asik oke Mbak Su ngesting ijo taruna lagi hae hop karang kates bandungan bapak malah iklam banyu ning saben liwat ketemu ning brang wetan letu metes ati putra tapan kepriye ya karang kates ngatesno aku kowe nate sumpah prasya
pantes ninggal tresno Mbak Astro. Hey. Yeah, yeah. Hop lah. Ayo ger Ngesti Krida Taruna hoi ayo le yuk ayo kira bayi Pak sing alon lan uga sing sareh lan yen lagi para satria kembar jangkep sing wonten 5 ye ho banjur ngomong aku tresno kowe Sari wong seneng tunggal sambale wiwitane saya suwe sampai jejer nyekel tangane
banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Tambah kenangan, hatiku digawe lono. Banjur aku agawe hatiku Hey, hey, hey. Yuk, yuk, yuk. Hey, hey, hey. Goyang titik, tinggal titik. Lo. Ya, goyang titik, tinggal titik. Ya. Oke, Mas Jepam.